Terus kunane kuno dosa niku termasuk sing disebut para nabi dosa niku ngurangi takeran. Ya takeran maknane ukuran. Saniki tiyang fikih iku bingung, riyen niku fikih niku takeran niku ana timbangan. Terus wonten makil, wonten napa mizan. Lah saiki ora usum ditaker, terong wis ini napa ditimbang. Jadi jenisnya iku diitung, saiki ditimbang. Menawa sering ditangleti Gus kaya tiyang tumbas terong niku kan misale dhisik kan sak pondok iku pira, saiki ya ditimbang. Dadi nek luwih sithik kurang sithik ya anut kebijakane sih. Untuk sak kilo tuh saya sak kilo seperempat, kadang tuku sak kilo kurang seperempat terus regane iku anut kebijakan. Semacam-macam. Tapi yang jelas mentale manusa mulai riyen iku sami. Niku disebut Quran wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastawfun. Wae nak kulaan kepengin sekilone bener. Dadi nak pas kulaan sekilone bener. Tapi wa idza kaluhum aw wazanu usiru. Tapi nak ngedol niku kilone kurang. Niku wis pinter, tapi dosa. Ya pinter tapi dosa. Ah niku kula gadah kiai niku saking fanatike niku ngeten nak tuku. Akhirnya digawe piso-pisoan tiyang. Nak tuku bensin niku beli bensin sak botol, bakule gak trimo. Sak liter Pak Yai. Ora sak botol. Lagi sak liter ora sak botol. Terus saya bakule mang. Kena napa niki? Aku nak muni sak liter berarti bodoh niku mesti rasa liter. Jadi ben kira bodoh ni muni sak botol lah. Rata-rata sak botol iki pas sak liter apa kurang? Kurang. Lha iku nak kowe tuku muni sak liter, bakule muni oke berarti bodoni, tapi nek sampe sak botol ya ora bodoni kan pas banyak sak botol. Lah iya, kena bodoni Islami carane ngono. Dadi kowe bakul bensin, wis mbok botoli, kena muni aja menawa sak liter. Sak botol. Nah wong e komplain enggak ada sak liter, kan aku bilang sak botol. Jadi sing kira sak liter, sak botol, sak liter, sak botol. Perkarane fanatik. Fanatik napa? Nah, tapi saya kira bodoni model anyar dan itu bagus. Jadi limbah tenggene pertambangan emas. Niku rak sing emas kan ya emas ana pajeke. Jadi iki ana emas akeh dilimbahno ben bebas napa pajek. Engko diolah ning jaba. Jadi bodoni model apa? Ya pinter tenan, ya bagus tenan, cerdas tenan, tapi ya dosa tenan. Tapi sing didosani iku ya luwih dolim meneh. Jadi wong dolim mangan wong napa? Dolim. Suraya patu hukume piye? Dadi kunane kuno wong wis pinter ngakali. Terus wis kunane kuno. Dadi bodho niku sifat kunane manusa. Pokoke tukang napa? Tukang bodho. Disebut niku wau napa cara istilah surat wau napa wa idza tawailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastawfun. Nak pas kula njaluk penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiru. Nak pas kurang njaluk napa nak pas nimbang-none wong liya njaluk napa? Nah, terus wong fikih gawe kriteria semua jual beli yang ada unsur menipu atau potensi tidak jelas itu hukumnya haram. Termasuk multi level asuransi macam-macam. Itu dihukumi haram wong fikih. Tapi sing muni haram yo do nglakoni. Dadi ya apik maksudnya artinya hukumnya jelas. Tapi ya napa? Dosane jelas. Ya dosane ya jelas. Ya pancen zaman akhir wis ngoten iki, serai iso dipungkiri. Kalau tak cerita kitab-kitab riyen, kitab-kitab kuno. Riyen wonten kafalatul badan, jadi asuransi jiwa, asuransi macam-macam riyen nggih pun enten. Tapi dijamin manusa. Nah sakniki kan dijamin apa? Perusahaan utawa dijamin PT napa lah, konsorsium napa-napa wong akeh. Jadi wis wong ku macam-macam. Potensi horor artinya ngeten nggih, sampean bayar BPJS iku misale lagi 2 bulan jebule lara mentek 100 juta. Ono sing bayar terus gak lara-lara kok rugi aku bayar. Tapi cara pakai horor, mereka ono sing bayar lagi ping pindho wis menggunakan terus lara oke lah terus langsung lara menggunakan. Ya ora tenan sing bayar terus gak lara-lara kok kula. Piye Gus Agus bayar terus kok gak lara-lara? Maksudnya kan gak gunaki. Nah, makanya fatwane MUI kan
supaya enggak ya haram, dasarnya haram supaya ada haram yang mengamal itu disuruh niat hibah. Disuruh niat hibah. Tapi niat hibah nak rantuk kok gremeng. Nah, negara kok niat hibah. Kok kadang sing entuk iku urune lagi. Nggih urune napa? Lagi sithik. Lah sing wis suwi ora ono. Sesuk nek jasa-jasa kok aku ora tiba-tiba. Padahal tiap kita ngebis mesti dikurangi napa? Enggak terus kula ngebis teng Yogyakarta niku mulai bapak-bapak 2005 nganti sakniki won untuk akeh ora tiba-tiba kaya repot. Ya repot nek diatur ngono. Terus ana ulama mentoleransi dalam hal-hal muamalah yang gampang itu ditoleransi. Gini wa istilah ar-ridha sayyidul ahkam. Sebenarnya ada solusi kalau ainnya tidak haram. Saya ulang lagi, ainnya tidak haram seperti khamr, arak. Itu masih ada solusi ar-ridha sayyidul ahkam. Piye wae Quran ngendikan illa antakuna tijaratan antaradim. Jadi la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa antakuna tijaratan sing antaradim. Kecuali kalian tuh saling ridho. Ya saling ridho itu bisa diukur, yaitu ada rasionalnya. Ada rasionalnya itu pokoknya ngoten niku wau, misale bayare jual larang-larang sing tok ora pati kaget, sing kelangan ora pati. Jadi cara kula jasa raja itu kalau Rp50, Rp100 itu padha enak. Cara kula dadi pejabat, niku rungokno tenan nggih. Kula seneng jasa raja ben Rp50 wae utawa pinten Rp20. Karena umpama misalnya Mustafa bayar jasa raja nganti tua kan rom tau tiba nih, nganti saiki cek urip. Ya Mas ya. Kan cara ngikhlasno gampang, misalnya wong mulai cilik bepergian nganti mati atau kecelakaan ngikhlasno duit yang enggak seberapa kan mudah karena hanya 25. Tapi nak misalnya 500 atau 1000 kan kroso. Bakul pentolnya misalnya kalau 1000 tiap lungon, misalnya tiap pulaan ning gone kota kalong 1000 padahal dia profesinya mau bakul cilok misalnya. Lah nak bayangno, lah nak paham sih kalau maksudnya. Nah, itu cara berpikir Imam Syafi'i. Justru karena syaratnya ridho, kita harus mencari muhaqqaratil umur, sesuatu yang sepe. Makanya dalam muhaqqaratil umur dalam fikih Syafi'i dibolehkan bek mu'athah. Mu'athah ulung-ulungan terus dianggap bek. Dan orang ngono kiai yo maling kabeh. Kabeh ulama yo maling. Lah kok ora piye marung kok langsung mangan gedang goreng, gak pamit kok opo mangan. Lho sebab pangan ku wis wekmu ta ora? Mbok arani ibu beli urung mbok bayar. Mbok arani tamu kowe gak tamu karo warung. Ayo. Mbok arani beksah kok kowe gremeng, nek dikentel mergo nyongkomu 2000-an jebule dikentel. 2000. Kayak wong tuku bakso Malioboro, bar mesti do sambet kan. Wong kanca kula nganti muleh. Nyongkone ndekne ku mbak wong papan tek 20.000 dikira bakso rega 5.000 kok ning desa. Dikentel 100.000. Duwe kurang kodho-kodho padha. Lah iya, ngene ku rawan goror mesti asumsine mustari ambek kepentingan baik itu beda di warung. Misale wong biasa marung gedang goreng ning desa asumsine piro misale 1000 ya. Barang ngono ning Jakarta PD mangan papat. Jebule dinilai 5.000. Dene go dhuwit 10.000. Nah, makanya imam lain itu mengatakan mu'athah itu tidak boleh. Bagaimanapun potensi ketipu juga tinggi kalau terutama kulturnya beda, daerahnya apa? Beda. Tapi nak kowe pondok terus ning daerah yang sudah kamu kenal, misalnya tukang-tukang becak di komunitas itu mesti halal karena tahu regane 2.000 semangan sik wis ngitung budgetnya macam-macam. Itu disebut mu'athah. Dia disebut apa? Mu'athah. Jadi enggak ada ijab kabul pokoknya ya sudah langsung dilakukan. Nah itu Imam Syafi'i mensyaratkan di muhaqqarat. Karena enggak mungkin kalau misalnya jualan mobil Mercy itu ke Alphard masuk tersebut jupuk. Enggak mungkin. Nah, ya itu dikira-kira dulu disebut illa antakuna tijaratan antarotin. Bahkan ketika ada Rasulullah, orang itu sombong sekali ketika mendapatkan satu kurma di pasar atau di mana itu Ratan, kok rawani mangan itu sombong. Itu waroi yang menjadikan bodoh dari Rasulullah. Kadang kan kita terlalu wiki, misalnya ono duit nyon sewu Rp500. Mbok melarat lahir orang arah dibaleni, lo baleni. Mbok umpama melarat lahir bakal dibaleni. Kamu atas nama waroi itu tidak berani ngambil, apalagi meyakini haram. Itu waroi yang malah merusak Islam. Mestinya harus kamu ambil, kalau kamu ingin ya ambil saja. Atau nak misalnya tasawuf ya jupuk, mau kan udah cilik.
Karena kalau orang Islam begitu semua itu repot. Piye Islam yo ngaramno tadhiul mal, kalau balen mal Islam yo ngaramno sesuatu ndak ada gunanya. Mulane Nabi nate wonten kurma sitok jeblok ngendikane Nabi, andikan saya enggak ragu yakin itu ndak sedekah saya makan. Semenjak itu Sayyidina Ali nak ono kurma jeblok sitok ya dimakan. Jadi ngilangi takabur, ngilangi nopo? Takabur. Ketika ada yang tanya, misluka layak kuluhada, mesti selevel jenengan buatan purun makan seperti ini. Inna minal waro'i jahlan, sebagian waro'i ku marahin apa? Duduk. Karena kalau kamu terlalu waro'in, terjadi idho'atul mal, ada harta yang apa? Sio-sio. Nah, makanya ulama mengatakan, lukoto itu kalau barangnya ada nilainya, misalnya 1 juta diumumkan. Tapi nak sepele dimakan, nanti kalau ada orangnya komplain ya dikembalikan, kalau enggak ya enggak. Tapi masuk gedang goreng sitok ceblok, wonge komplain itu kan medit pecirit. Tenan itu. Lah itu ada aturannya, nggih. Makanya kalau sampean bayar BPJS itu niati sedekah. Nantuk ya niati untuk rezeki ngono ae pokoke. Kowe aja komplain, nek komplain berarti hakikate ke niat bayar wong nuntut ya. Lah nasibe mlebu swarga kaya ngono iku iki tak terusno. Dadi ora ana gambaran akhirat kecuali kaya gambaran ning dunya. Mulane aja ngaramno BPJS nemen-nemen. Kuwi rapati aja biasa pangeran diadat wong tok sithik, bayare sithik entuke akeh biasa njen pangeran apian. Bayare sithik entuke akeh biasa pangeran apian. Iku mau ana wong mulai cilik ra tau maksiat, penggaweane ibadah, mlebu swarga. Kowe dene po ditakoki pangeran, kowe kena apa mlebu swarga? Ya mergi kula taat mboten nate maksiat. Ya maksiat taatem iku 80 tahun, wong umure 80 napa. Ya berarti kowe mlebu swarga 80 tahun. Wah ini ndak fair Gusti, katane swarga selawase lawas. Lho nek swargamu krana ibadahmu ya 80 tahun, kowe ibadah 80 tahun kok swarga selawase. Boten Gusti nek ana krana fadhil jenengan, gak wis kliwat, wis kecewa, ben rokok kowe. Nah, logika yang terlalu fikih itu ya repot. Nak kowe mlebu swarga krana ngamalem, nak umur 80 tahun berarti swarga mbok 80 tahun. Lah kok sing maksiat yo penak, maksiate 80 tahun. Nerakane yo 80 tahun. Tapi mlebu swarga iku fadhole Allah, mergo sing abadi iku fadhole. Mane wong iku kon keyakinan mlebu swarga iku fadhole Allah, nak amalmu ora cukup. Mergo umpama ke saleh paling banter saleh 80. Iku wae bercak-bercak maksiat bolak-balik. Ora maksiat piye mripaten sering delok haram, cara nyumbang masjid kadang duit syubhat, kadang ngaji niati hiburan. Timbang ketemu bojo terus sumpek ora tau bener. Istiqomah ngimami masjid mergo kuwatir kegusur wong liya. Tapi nek ditakoki muni istiqomah. Gayane istiqomah, cekel wong liya gremeng tenan. Iku istiqomah apa ngrungkepi. Ora jelas apa sing beres iki istiqomah apa kuwatir kecekel wong iki. Ora jelas istiqomah tenan jajal nek ngajar dadi imam dadi makmum terus kok tetep istiqomah bagus. Bareng ra dadi imam mus ra sudi ning masjid gak ngergani wong tuwa. Wah, ketok asline iku. Lah manusa iku umpama apik wae rawan apa? Masalah. Lane mlebu swarga iku fadhole. Lah padha kowe umpama urip iku kok mangan kok rezeki mergaimu ora cukup. Kayak kula nu gajine piro, rezekiku piro. Muga ora ana fadhole Allah iku mboten cukup. Lan riyen bapak kula niku nak ambek kanca kula niku hormat. Wes selaku meseli anak mesti ra cukup. Sebagian rezeki mungkin sampai 80% kok kanca. Kula nu de kanca ra dinakal, anggere diweseli bapak ini misalnya tanggal 8 hari iku sentek. Jadi urip kan sak wulan, per bulan diweseli. Tiap 5 dina iku sentek kan. Padahal sak wulan iku 30 dina. Kode aku, Gus rezekiku misteri niku 20 dina. Sing 5 dina rasional jek dhuwit wesel. Sing 20 dina yo kok urip. Berarti kan rezeki misteri kan. Padha kaya wong sing gajine UMR iku kan 5 dina sentek lho kok tetep urip. Sesasi. Wong iku men isolasi. Senajan tak utang, utang yo rezeki, masa utang, gak ono sing utangi yo bingung. Lah ya mulane Allah dawuh illa antakuna tijaratan antarodim. Kok
Mergo wong iku tuku bensin muni sak liter, kok entuke sak botol ya ikhlas, enggak nemen-nemen terus mau karek setengah liter terus nyerempet sithik terus ora apa-apa ngono ae. Wis adate ngono. Kadang sing dagangan ya santri, hasilnya juga itikaf masuk perkara ngono ae kok. Paham ya? Ya ora nak ijir teman-teman ora repot. Masa wong ngumbal ya mesti ora pas. Mana anekdot ya soal repot terus soal eling-eling gitu terus bodoh niku ya haram tapi kunane kuno iku ana sing ditoleransi mergo wis dadi muamalatun nas wis dadi napa muamalat mergo ngepasno iku ya angel tenan mane nabi nyuwun sewu nate gadah utang cara Indonesia pedet tapi anake unta pedet bareng nabi gak nyaur nganti 2 tahun 3 tahun disaur sapi. Wong darani riba ra mungkin go nabi ngaramno riba. Tapi nabi misalnya nyaur pedet ya saaki. Umpama di rumah ya dadi sapi, dadi disaur sapi. Nabi ku ya aneh. Lan jare kiye-kiye alim, kowe ngaramno riba ya wajib. Tapi kowe anti riba ya medhit. Wong utange pedet wis 2 tahun kok saur pedet lho. Cara di rumah sing duwe wis dadi sapi. Piye ki? Mulane ngaji mek wong alim ben roh. Ora bali wae yo. Mustafa gremeng, mesti kan ngaramno riba lho. Dadine medhit ngaramno riba nemen-nemen itu kandhane wong tuwa ora ngandel. Aku diutang pedet ruhin. Pedet iku ya cilik kan. Barang 2 tahun lagi tak sahur. Iku ben Nabi sahur pas sapi. Sapi ku gak pedet, paham mesti. Mulane bejo kan Nabi ra menangi Mustafa otis. Paham ya? Sahabat sing rodok kaya Mustafa Nabi ngutangi pedet mbok sahur sapi. Dewe Nabi khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luweh. Ayo sing anti-anti riba ya roh. Ya wis ngono. Ya wis ngono. Tapi kowe darani ngono iku halal ya ora oleh. Ya wis pokoke akhire wong fikih darani jika itu terjadi tanpa akad dan komitmen maka boleh. Oh, akhirnya ngomong ngakali yang riba, aku orang ngomong lu. Aku wis ora bulus-bulus wis ora pikiran. Lah aku sebagai wong alim mau cerita hadis sahih ono cerita ngono. Aku wong alim mau duwe kepentingan nyritakno hadis sahih ngono iku ono. Mergo sing aranno riba yo medhit tenan. Wong sapi cara di rumah sing duwe ya mundak tenan kok mau disaur apa pedhet. Nah, tapi misalnya nuntut sapi yo keliru tenan wong disaur. Wong pedhet kok yo nyaur. Lah sing tengah-tengah yo ora usah nuntut terus saur sapi ngono wae. Sing nampa wis meneng ae rezeki wis ngono wae. Sakjane yo ora rezeki cara di rumah to dadi sapi asal gak mati lho yo. Mulane Kanjeng Nabi nabine wong akeh kudu ro. Aja amen munamuni haram riba tapi ra roh hadis iku khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luweh. Tapi aja dadi akad. Wis ngono. Iku mulane api-api wong wis dikek gampang. Wis wae urip wis ngoten iki. Sale ke diutang zaman mondok, kula niku jek eling. Kula zaman mondok niku mangan sak wulan 13.000. Berarti misalnya diutang 10 wulan lagi 130. Misalnya kalau sudah di alumni nyaur besar 130 utang setahun, kena apa duit 130? Ya mestinya kan iso dikrus kan. Misalnya saya kos itu sak wulane 300.000 ya 300.000 ping 10 3 juta. Lha iku ora riba, mergo cek rasional dalam takwim. Kalau balik rasional dalam takwim. Riba sak dhuwure takwim, ya riba sak dhuwure kalau baleni malih gitu. Misalnya sampean zaman mondok, zaman Joko, itu diutang ibu kos sak wulan itu makan itu 100.000 lah, kita tak bulan 100.000. Karena gue raiso nyaur, nganti jadi alumni, jadi pejabat, gue jadi kiai, terus kepengen nyaur. Ketika saiki sak wulan itu wes makan itu berapa sak wulan di misalnya 600.000. Iku buat sahur per bulannya 600.000, buat tetap buat hitung 100.000. Nah 100.000 berarti nyaur mau 600.000 mangan setahun. Iku medhit anti riba. Medhit anti riba piye? Medhit anti riba. Yo Terus kira-kira saiki 600.000 ya 600.000 ping setahun. Itu ndak riba. Jenenge ahsan hukum qadha.
Lo nanti dibuantah, ngoten tetep riba, Gus. Piye-piye nilainya gak sama. Marine kiai ini tak omong ngene, gek cilikku iku aku tahu diutang 5 rupiah. Saiki pecahan terkecil iku 500 rupiah. Carane nyaur piye? Ora tak sahur 500 rupiah ku riba. Berarti riba piro 495 rupiah. Golek pecahan 5 rupiah. Ora ono. Umpama ono ya ana nilaine, berarti kowe dadi kiai ngalalno nyaur barang sing ora ana nilaine. Dhuwit 5 rupiah iku padha mek kreweng, padha ora kena dienggo. Menang deh. Lho gak iso dienggo lho dhuwit 5 rupiah sekarang tuh. Cilok kowe piro 1000. Menang deh. Lah ya mulane adinu aklun waladina liman la akal. Saiki kowe gek cilik diutang sak sen atau 5 rupiah, mesti enggak ada pecahan 5 rupiah. Umpama ono enggak ada nilai. Karena nilai terkecil sekarang 100 rupiah. Mulane saiki ana ulama diitung kabeh kon nakwim emas, semua transaksi kon nakwim emas. Engko nak muda-muda iki ditakwim emas. Ben ono rasionale agama. Wong ibu kula niku gadah gladak. Niku riyen tumbase 3.000 rupiah. Saiki sak murah-murah iki dinyang 1 juta. Ora mbok tuku 3.000 rupiah. Riyen tumbase 3.000 rupiah. Saniki 100 juta. Misalnya terus aku mau riba ya tak sahur tolong. Gendeng bareng, agama kena ujud-ujud itu gendeng bareng. Nang ujud ora oleh fatwa ben khusuk-khusuk dhewe ora usah fatwa. Tak lawan nanti ketemu pangeran apa. Lho aku nek salaman tak cucup piye wong saleh ora tau maksiat, tapi nek fatwa tak lawan. Kulo kadang debat, lho jenengan tak dibek kulo debat, tapi nek ilmune pinter kulo. Soal saleh jenengan urusane jenengan ilmune pinter kulo. Kulo ngajine luwe akeh. Sinaune luwe akeh. Dadi beda ya ana riba tapi aja medhit, paham ya? Ya ana riba tapi aja medhit. Mergo Nabi nate dawuh khairukum ahsanukum qantu. Mulane masyhur iku termasuk wong sing ahli jannah niku wonten tiyang duwe buruh. Walhasil opahe riyen niku 1 sapi. Niki cerita teng hadis sahih. Bareng buruhe iku minggat 10 tahun balik. Endi opahku 1 sapi. Ambek malike mau, bose mau dikai sapi sak anake sak putune 10 tahun. Nganti 500 lebih sapi. Coba bayangno kan. 10 tahun itu 500 lebih dong Mus. Tak mari matematika Mustafa aku ngaji jam 09.00 sampai jam 12 ya berpatang jam. Aku cek dendam memang. 09.00 nganti 12 dari ngaji patang jam. Perkara gitu ke 09.00 11. Repot di santri ini. Tapi wajib hormati dekne wong saleh. Tapi ora oleh mbok percaya nang gitu. Mergo mundake barang ngene lho Mas rungokno. Misale kete sapi 5. Ya Mas yo. Sapi 5, terus dia anak sitoan berarti piro? 10. Bar 10 itu langsung piro? Cara kowe langsung 20 Mus. Ya. 40. 40. Bar 40 langsung 80. Mudake mesti kuadrat terus. Gak mungkin kok mudak sithik-sithik, perkarane nganggo dobelane mau. Walhasil itu sudah diwakeh. Jadi akeh pas buruhe njaluk dikai sak anak putune kon gowo kabeh. Iku dadekno untuk ridane pangeran iki cerita hadis alamat syafaat nganggo amal soleh dicontokno iku Gusti kula nate gadah buruh mestine opahe sapi sitok berhubung tiyang ilang bareng balik tak kei sapi sak putune sak. Mergo cara kowe dadi wong fikih yo bingung tenan. Bingung ngeten, misale kowe dadi wong takwa, lha kowe coba bayangno ora wong takwa, misale kowe dadi wong saleh. Dadi wong saleh waras. Nak ra bingung, tutuk. Aku diutang sapi Mustafa. Sapi tenan diutang tenan sapi. Mustafa minggat 10 tahun. Saleh tok Libanon, tok Syria. Tok Kalimantan. Terus teko Mustafa melarat wis. 10 tahun. Ndike sapi kula. Piye wae sapi iki faktane dhe anak. Berarti anake sapi iki anake sapine Mustafa apa sapiku? Nah, saya kita beda. Gak jawab ben latihan ngaji fikih. Mustafa. Yo klirune opahe Mustafa sapi sitok ora mesti sapi iku. Terserah aku sapi sing ndi. Dadi sing manat anggap sapiku sing ora manat sapine Mustafa kan. Lho ora warai gitu, ora iki. Kok kaya muni sapine Mustafa. Mustafa di sapi sitok ora ono aine, ora ono kahanane. Pokoke sapi sitok.
Artinya sapi sing mana kan ra mesti wae Mustafa. Pokoknya duwe sapi sitok. Rong mati. Pokoknya asal rong mati ya. Paham sih kalau maksud? Kan gak ainnya. Nah kecuali ngene, Mustafa pas minggat, pas sampai teng Kalimantan iku. Dekne semile, Gus iki sapi sing opahku. Paham ya? Oke, mesti sapi. Lah nek sapi iki ndek anak mesti sapine. Tapi padha kok nek dadi 20 ora mesti Mustafa kabeh. Ketika dekne minggat sapi sing rumat, aku iki ya buruwe entuk separo kan. Nak ajut jimet-jimetan alim-aliman lho. Kok misale 20, lha aku 10, Mus. Lah kok saged? Sing rumah aku ke minggat. Ya ta. Berarti misale dadi 20, Mustafa untuk 11, aku untuk 9. Ya kan sing induke wae Mustafa. Mulane kok gempar atu Mustafa. Engko mesti dijawab 10-an. Ora tau mikir matematika. Bukan ojo geman percaya Mustafa hitung-hitungan ojo. Nak salat makmum lah, ora mikir. Siji kan wis karuan wae lah mau. Satu ora 10-10 ora iso to. Ora 10-10 nek takok. Lah sing kula pundi? Sing induke. Dadi wis bulet. Ning muamalah ku kabeh wis bulet. Mane Nabi ngendikan khairukum ahsanukum qadaan. Wong kok mungkiri mundake sapi ku ya ora ndek akal. Wong sapi kok ora oleh mundak. Tapi kowe majibno nyaur sak anak putune ya riba. Wong ana kemungkinan mati. Piye ana kemungkinan? Lho nggih to nggih, misale sapi ku nak 10 tahun ra nyaur kemungkinan dia anak putu kan 30. Tapi nak kemungkinan mati hilang. Kemilih ndi? Mungkin mati apa mungkin 30. Lah nek misale tengah-tengah Gus saiki 15 ya ora ana kemungkinan tengah-tengah nak mati ya ora ada anak tenan. Nah ada anak putu ya ora mati tenan. Ono tengah-tengah ya ora iso pilihane yo. Pilihane mau loro tok iku. Nak ra kasil dia anak putu mati. Lah ain sing wae iku ndi? Jare wong fikih nak iku duwe anak piye-piye iku sapine Mustafa sing duwe anak. Tapi kedarane Mustafa yo keliru. Piye-piye Mustafa mau duwe sapi sitok labi ainiha ora kok kahanan sapi iku. Berarti kan iso wae aku sing duwe iku tak koni sing duwe anak waeku. Jatah Mustafa yo ana sapi sitok. Lah sing ndi ya mbah nak warene tak kei sitok, mbah sing ndi? Ya mungkin ngono fikih ngono iku ya napa? Ana disebut fikih ora jelas. Dadi fikih sing mboten nas iku ora jelas. Ya mulane ojo geman, mulane jare Abdurrahman bin Auf nek ben urip barokah donya akhirat nak bisnis iku cash. Ojo geman bisnis tempo awal mula ruwet iku mergo mboten cash. Ya awal mula ruwet iku mboten apa? Cash. Ruwet wis bisnis nasiah iku ruwet. Kan sering ditanglet tiyang. Terus kalau kula ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Iku saiki kan lagi diharamno mergo 2 akad dalam 1 Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora 2 akad kok Mas go dhuwit 600.000 wis jelas iku ape kredi. Batah fikir-fikir. Oh 2 akad piye wong sekaruan go dhuwit mok 600.000. Pemene go dhuwit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Mesti milih mok sitok. Eleng-eleng melane nabi ne wong akeh riba yo dosa tenan fa illam tafalu fa adalu fi harbin minallahi wa rasuli tapi wong kok ora nambah iki ora diakal tenan medhit kok nganti ngono kok menawa kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok lho nggih to misale kula utang Mustafa 2 juta iku ngono kula diutang Mustafa 2 juta omah kula Rembang gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustafa iku nagih teng Rembang ubale piro to misalnya tiap nagih pun tak ada duit 200.000, dan nak nagih pun biru 400.000. Karena misalnya SMS-an tidak biru, misalnya nelpon tidak biru, kurang mangkele. Karena ngono kalau nyaure mau pas 1 juta, padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae repot apa mungkin. Sing ngomong sapa? Ya mesti salah ra nyaur ya ora ono bare nek ngono. Mulane agama ora oleh ngono. Saka illa antakuna tijaratan antar mulane urip saling rido. Nek utang sing pantes wae nyaur ya nyaur dadi gak bulet. Kok karu-karuan gitu.
Kok rumput agama nek stok napa stok jual beli ku rumput. Nah, sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan, kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah, tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harsi idh nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Dadi ana wong di wedhus iku lalak wedhus wedok. Muga wedhus lanang ya bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus wedok. Dadi Sulaiman ra bingung barokahe kondisine wedhus iku wedhus wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan wis senile wedhus apa ora walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Karena takon Nabi Sulaiman ora ngene ae. Tanduran kon dandani sing duwe wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing duwe tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombe susu. Sing duwe wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dicoba susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buling. Ora susune bingung kan. Dadi hukum iku gampang diputusno nak ana tepakane. Misale ora tepak ya bingung tenan. Untung wedhuse napa? Dadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulat. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasil. Katanya dihitung onok servis untuk nopo susu. Ora diarani riba, balik mana kok ora diarani nopo riba. Mulane hati-hati, gue coba kusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mulane urip kudu kromo ya dinu aklun waladina liman la. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad dan Mustafa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustafa menganggap itu tidak haknya, itu tidak dianggap riba. Tapi kalau Mustafa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Nah, tapi saya ini masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkara ini wis jelas paham ya? Wis napa? Jelas, misalnya orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi balekno luwe. Tapi masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnis. Mulane ya angel zaman sing aran Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkara ini riba iku kuno. Sekunane kuno wong diutangi lawaran rapati oleh. Kecuali mau duit jajan duit gede wis jadi paham ya, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohmu gak pas. Contohmu kadang buat apa? Pas piye Nabi nate utang pedet di sahur. Itu tapi kabeh ulama darani ngene iku ora riba, ya ora oleh terjadi ketika diakadkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakadkan. Paham ya? Mun iki bakas Quran ini ku apa dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh ngurangi napa timbangan. Tengene umat Nabi gini wa islayan wa idza kaluhum aw wazaluhum. Sadi bahas Quran wa inna iki mun terakhir surat Syu'ara. Quran niku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bi lisanin arabiyyin mubin. Wa innahu la fi zuburil awwalin. Niki kula sing penting kula terangno niku. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Jadi tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Atus kula ngaji sore wau nggih. Mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya sampai Nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno ibarat saya dan para nabi ini rungono ini teks asli hadis sahih. Masali wa masalul anbiya qabli.
Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa'akmalah. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa mau di'ala binah masih kurang satu apa? Data. Kata orang-orang yang melihat rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labinah, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo nabi. Jadi artinya kalau ada, pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang nabi sebelumnya ditopang nabi sebelumnya sampai Nabi Nabi Adam. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa enggak akan ada nabi setelah Nabi Muhammad SAW. Ini penting kalau aturakan. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Mboten saged diwalik. Jadi ngeten nggih sampeyan tak warai ilmu toreko. Ini ki kula nate nerangno teng kajian tentang budi-budi kalau terang masalah silsilah. Nabi Muhammad itu yono aneh, ya, logika agama itu aneh. Nah, sampean gak mikir aneh. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i syaitan. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" Ampun Gusti, saksim sapa? Muhammad. Nabi Ibrahim ditanya, "Wis nglakoni dadi nabi enggak?" Seksim sapa? Muhammad. Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu butiran apa jenenge? Untean niku napa? Bolongan niku napa? Gelangnya cincin ya cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Nggih, silsilah jadi dalam bahasa Arab napa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok enggak rontok? Enggak rontok semua, berarti yang atas bener. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, enggak bocor, enggak gerek, kok protol, berarti sing salah rantai dhuwure. Paham maksudnya? Saiki ana rantai protol, niku sing salah dhuwure tadi sore. Dure. Jadi nak Nabi Muhammad tetap jadi nabi, nabi sedurunge itu nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teter, dorokin teter tapuk. Lah itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono, Imam Haruman ku alim. Imam Kharuman nganti ngalimi ngono, Imam Kufal alim terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alime ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik duwe guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora ro alime Imam Zuhri? Wah alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi' ku alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarang di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Di mergo gurune salah. Kanut gurune dibeli gurune salah. Gurune salah, artinya anggar ilmu keteter kabeh. Mulane misalnya sakniki kula kok gak ngalim, misalnya kula ora ngalim terus keliru. Kula teter, sok ben gurune luwe teter. Mergo dicathoki raket nek coplok. Lah mulane anggar wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misalnya sakniki ngeten. Nyuwun sewu, misalnya sakniki ngeten. Sampai nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Wis madhep kok ngono ae nggih, ora usah ono terusane, paham ya. Kudu mandek aja kok wong Jombang, mesti kok ngono tok terus mandek wis. Wa asyhadu anna muhammadar rasul. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kalau balen gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angger ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Ngger Mustofa takoki, "Mus, ki maca syahadat."
bener berarti gurumu bener. Guru bener nganti tok kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustafa kok maca syahadat wa anna jari habibullah misalnya atau basa Arab misalnya. Ah engko guri-gurine syahadatnya telu. Engko berarti protole mulai iki. Lah engko ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa ra bener protol. Nah, mulane sekarang saya sama tak bedheki. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Nggo ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur. Kuat. Nah, mulane sing dadi saksi benerin Nabi ku Nabi sing paling terakhir. Paham ya maksudnya. Mergo anggere rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur. Kuat. Berarti nek nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur. Kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol, kan raja jaminan ngisor gak protol, tapi nak ngisor ditarik gak protol berarti dure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini benar, berarti dure benar. Melane saksine ku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu disebut silsilah, disebut apa? Silsilah. Nah, ini cara Jawa Jawa kepaten obor, kepoten silsilah.